Yo, Mbak Lintang ajeng nyekar napa, Mbak? Nggih, niki wonten pamundutan apa? Napa waduh edan. Waduh. Ditantang nih Badalang. Lah iki. Badak. Sinden kowe rung tau wani kaya ngono kuwi. Yo. Oh. Niki wonten pamundutan apa Pak Dalang? Niki wonten pamundutan gending Titipati Moduar. Iya, mati tenan sindene. Iya, matur sembah nuwun, Mak. Nek ndi anak semene iki iso nembang ngono, wah mbok njaluk apa-apa tak turuti tenan. Iya. Anakmu ya iso to, Pak? Anakku nek nembang ming ingin ku teriak. Ambiar. Ming nirokke nggon HP kuwi lho, Pak. Iya. Aku pas kapan yo ndelok statusmu kok nyanyi. Ku ingin marah, melampiaskan, Ayo, tapi ku hanya ngono kuwi ndelok aku. Anakku apalagi lagu-lagu bahasa Indonesia. Apik tapi ini. Saiki nek ngundang mbokne mama. Mama? Heeh, wis tak elekke aja ngeyel tang Kairo. Kairo iki ibu tang ndi? Kairo? Heeh. Ning Mesir. Bener. Ah iya. Padake. Kene iki mantane Putri Mesir. Putri Mesir iki mumi wae. Welo, Cleopatra mumi ki kowe. Aku Cleopatra. Oh ya ora ya, Cleopatra ya dimumi sih. Ya wes kowe kadal Mesir. Setan. Iya. Bocah iki jan ra tau ngangkat derajatku bablas lho, Mas. Padahal iki mbiyen sing nemu aku, sing dadeke kaya ngene aku wis dindas-daske, dimatak-matake, dikaunekke kadal Mesir. Iya. Ngono ya, Mak. Matur sembah nuwun ya karo panjenengane mbak-mbak presiden sing wis mbuka acara limbukan bengi iki no. Hitungane rada meruput lho, Mak. Ya ora wis jam 11 kurang seprapat jamku nek ora padha karo kagunganing para lenggah. Ya mbok menawa antaraning Yojo karo Gresik ki selang 5 menit. Ya. Ya ora kok ya. Lah iya. Nyatane jamku wis jam 11 kurang seprapat. Ya, iki sowan menyang endi? Sowan neneng ya kuwi Petrokimia Gresik no. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene para bapak-bapak panitia saka Petrokimia Gresik kepareng nimbali karo awake dhewe saka Ngayogyakarta. Ya. Ya pancen cak-cakane rada beda nek karo sing padha nate ditimbali ana ing Petrokimia kene. Ya, gagrake gagrak Ngayogya ora apa-apa no. Sabab saiki wis ora ana bedane, pancen ya ngono. Seni budaya kabeh kagungane bangsa Indonesia mula ora usah dadak dibedak-bedake. Ya. Cirine ya dhewe-dhewe, awak dhewe sowan mrene malah kepara iso dienggo penyedap rasa, tegese dienggo ganti swasana, dienggo ganti rasa. Ya. Matur nuwun dhateng panjenenganipun kewinanting pakurmatan Bapak Rahmat pribadi ki minangka dadi direktur utama. Ya. Panjenengane
Bapak Mainu Sudaryo, Direktur Pemasaran, panjenengane Bapak Arif Fauzan, Direktur Teknik dan Pengembangan. Angka 4 panjenengane Bapak I Ketut Rusnaya, ki Direktur Produksi. Oh iya. Lan panjenengane saka Dekom ingkang hadir panjenengane Bapak Mahmud Nurwindu. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya Mak. Ya. Ugi panjenengane Bapak ingkang pinanting pakurmatan Bapak Agus Suharyono, Asisten Deputi Usaha Industri Agro dan Farmasi 2 Kementerian BUMN sing kepareng rawuh. Ya. Matur sembah nuwun. Petrokimia Gresik. Aja sing tok pikir neng dalan lho, Nok. Ya. Kene iki eneng loro engko ndak kleru. Ya. Petrokimia kene iki nggon pupuk. Ya. Ana uga semen Gresik kuwi ana. Ya, ning ki yak ditimbali ana ing Petrokimia Gresik. Ya. Makna solusi agroindustri. Ya. Ya iki rada menceng saka anu apa jenenge iki ngelmu pedalangan. Iya. Maknanya bahwa seiring dengan tantangan bisnis yang semakin ketat, Petrokimia Gresik ini sedang melakukan transformasi bisnis guna tetap memenangkan persaingan bisnis. Petrokimia Gresik yang dulunya hanya berfokus pada jualan pupuk, saiki sudah mulai geliat bisnis mulai dari hulu hingga hilir pertanian. Loh, sing biyen ming ngasilke pupuk saiki mulai ngurusi babagan pertanian. Yo. Mulai saka penyediaan bibit, pupuk, pestisida, hasil olahan tanaman dan lain sebagainya. Tidak hanya itu, namun kini Petrokimia Gresik juga tidak hanya bergerak di bidang tanaman pangan saja. Ning yoga Petrokimia Gresik fokus untuk menggarap sektor hortikultur, modiar ora kowe. Ya, karo florakultur, perikanan, petambakan dan sektor peternakan. Wah. Solusi agroindustri menjadi jurus pamungkas Petrokimia Gresik untuk merebut hati seluruh petani di Indonesia. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya. Lan Petrokimia Gresik iki ulang tahun lahir nalika tahun 10 Juli 1972 diresmikan oleh Presiden Soeharto. Iki umure sak aku no. Oh. Ngancik 47 tahun. Ya, kowe karo aku ya ngancik 47 tahun. Ya. Saat ini sudah memiliki 31 pabrik dengan kapasitas produksi mencapai lebih dari 9 juta ton. Produk unggulannya NPK, Ponska Plus, Petroningrat, Petroganik, Petrobiofertil. Ya. Piye apa ora gleleng no? Ya. Kowe paham blas. Aku maca kok mingan iki. Ya. Ayo ngene iki kudune dalang ki iso menguasai kabeh ilmu ning nek kon pokoke dhewe manut karo panitia diaturake apa sing dadi kersaning panitia. Petrokimia Gresik memenuhi kebutuhan pupuk lebih dari 60% petani di seluruh Indonesia. Iki aku paham. Ya. Luas lahan Petrokimia Gresik adalah lebih dari 500 hektar. Wah, luar biasa ya, Mak. Iya. Iki wae ana yel-yele no. Ana yel-yele, eneng yel-yele. Yel-yele coba dijajal karo para lenggah sing padha rawuh bengi iki mesti ya padha tresna karo Petrokimia. Ya. Nek aku muni Petrokimia dijawab Jaya. Oh iya. Nek aku matur transformasi dijawab saya mampu, kita bisa, Petrokimia Jaya. Oh iya. Dieling-eling ya, Nak? Ya. Nek aku matur Petrokimia dijawab Jaya. Nek aku matur transformasi dijawab saya mampu, kita bisa, Petrokimia Jaya. Ki sinden-sinden Rupiyaga nggatekke iki. Iya. Nek aku muni Petrokimia, kowe muni Jaya doan. Nek aku muni transformasi, penabuh presiden muni saya mampu, kita bisa, Petrokimia Jaya. Yuk. Jajal no. Yo. Sindene do siap-siap. Miki do dicekel sisan. Aku wis muni Petrokimia lagi do ndingklok ana sing salto malah cilaka. Iya, ana sing kebablasan barang ya, Mang. Ya, mangga. Nek kowe matur Petrokimia dijawab Jaya. Ya, nek transformasi saya mampu, kita bisa, Petrokimia Jaya. Dieling-eling lho, saya mampu, kita bisa, Petrokimia Jaya. Aja nganti walik. Ya. Mergane penabuh ki nyok kuwalik barang nekat no. Iya. Monggo diaturake. Petrokimia Jaya.
Sip. Transformasi. Saya mampu. Kita bisa. Petrokimia Jaya. Wis, sah limbayar. Iya. Nek ora ngene ndak ora. Ya ngono ya Mak. Iya dadi yele petrokimia iki dijawab Jaya. Ya. Nek transformasi saya mampu, kita bisa petrokimia Jaya. Oh iya. Ngono ya Mak. Kaya rombong aku ki ya duwe yel-yel no. Oh. Apa duwe? Petrokimia iki Jaya. Ya. Ayo diatur awak dhewe sowan mrene. Iki nggawa sak rombongan komplit. Ya, sak rombongan komplit no. Ya. Ya ming atur pamriksa iki gamelan wayange aku nyuwun ngambil kanggo pepundhit saka pepundhenku Ki Haji Sukron Suwanda. Lah nggonamu nek nganti ora nyandak wektune wong sesuk bengi ya isih nyangik meneh ning Tlatayuda ning gunung ning pelosok kono no. Ya. Mula iki dipara-para supaya kabeh mlaku lancar. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Bengi iki akeh sing padha rawuh saka ado-ado no. Saka Bojonegoro ana sing rawuh mrene, saka Medion kuwi ana sing ngluruk rawuh mrene. Oh iya. Saka Kediri, saka wah pokoke laladan Jawa Timur padha rawuh mrene, saka Surabaya padha rawuh mrene. Aku entuk WhatsApp pirang-pirang matur sembah nuwun sing padha tresna karo awake dhewe. Luwih prayoga lan luwih becik bengi iki ora mung nonton wayang tok ning luwih wigati piyaying padha tugur sewengi atas ndedonga ngersani Gusti ing karya jagat nyuwun marang ngersani Kang Mahanasa petrokimia tetep kuncara anjayeng bawana no. Iya sing pancen dijaluk pancen kaya ngono. Supaya tetep iso memberi apa jenenge iki mencukupi kebutuhan-kebutuhan para petani sing mapan ana ning tlatah Indonesia iki ya pupuk ya bibit lan sak piturute petrokimia kene sembodo. Ya pancen ngono ya Mak. Iya. Ayo gek diaturake tetembangan apa. Aku le omong wae iki karo ngenteni mbok menawa ana sing nyuwun lagu kok ya seprene ora eneng jono. Ya ora apa-apa. Ya karang beda-beda nggone nek ning Yogyakarta terus cul ana sing isine pira, ana sing isine pira. Ya. Ya aja ngono to, Mak, aja tok padhake. Mula kabeh iki jajak-jajak. Ya. Neng kene ya mbiyen tau sowan mrene ning ora ning petrokimia ora usah tak sebutke taun 2000 pira aku wis tau sowan mrene. Ya iki balani tau petrokimia limbali awake dhewe. Janjane taun wingi kepareng nimbali ning wektune ora ana mula bengi iki sing kepareng iso kelakon kok no. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sindene neng pira, Mak? Sing tak gawa 7. Oh iya. Merga liyane ya ana sindenku ki akeh-akeh mahasiswa no. Oh, dadi akeh kesibukan jarene wis do rabi. Rabi ning nyambi kuliah. Oh. Oh duwe kesibukan dhewe-dhewe lah iki sing padha selo-selo ora ana pelajaran do melu. Ya. 7 wis sing gering 1 no. Sing gering piye? Ayo wae piye kepengin tetep melu mongko wong meteng enom ki rak mesti werna-werna to mambu iki mumet, mambu iki mumet. Mula ning pondokan ning transit mau ya ming masuk angin wae arep tak keroki ya ora gelem. Ha iya. Ya men kanca putri wae sing ngeroki. Aku ki soalé nang omah ki sapa sing tak keroki iki mesti mari wong nganggo japa mantra. Iya. Ning ora gelem ya dadi ning pondokan ning hotel kono jan. Wah, mesakake ming gulang-gulung wae. Hotel ngendi? Walah kowe ora ngerti kok. Hotel iki kene iki disediani lapangan bal-balan no. Oh to. Nek umume rak kolam renang, heeh. Nek iki lapangan bal-balan neng stadion kono wis disediani apa jenenge iki tempat tidur pirang-pirang kae. Wah wis cah siji iso gulung rono, gulung-gulung mrene. Ya nyenengke ya Mak. Iya. Sore mau ya ana sing mlayu-mlayu barang ngubeng lapangan. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ayo dibuka rasane. Kanca-kanca isih kepareng pengrawit ya sowan saka Ngayuja. Iya, presiden ya sowan saka Ngayuja. Tak tepungke ya, Nak. Ya. Sing mepet aku iki Mbak Anting Lambangse. Wo. Piyai kene mesti preso kabeh. Putrane Pak Sun Gondrong. Oh, putrane Pak Sun Gondrong. Ya, Raka Mas Mbak Anting Lambangse. Ya, matur sembah nuwun. Iki nek bapake ora
ngasta mesti biasane sok nusul. Oh, nusul putrane ya. Sing sijine kuwi Mbak Orisa. Oh, Mbak Anting. Putrane Marsun Gondrong Mbak Orisa. Putrane Mas Sanslik. Oh. Sanslik. Kuwi putra petani biasa no. Ning bocahe pancen sregep tenan ya iki sing meteng. Oh. Iki sing gulang-gulung mau wis izin karo aku Pak kula jan awake ra karo-karuan mengki nek mboten kuat kula tak mudhun lho. Nggih Pak. Nggih, aku ora apa-apa ya Mak ya. Nggih, matur sembah nuwun. Saking SMKI Surabaya ya padha rawuh mrene jurusan pedalangan. Oh iya. Matur sembah nuwun. Wah, jan bocah-bocah wah akeh banget ya cah SMKI no. Iya. Calon dalang-dalang kabeh. Calon dalang. Kene iki petrokimia ya ana apa sanggare. Apa mau jenenge lak tak catet. Iya. Sanggare ya pedalangan yono, karawitan yono, werna-werna no. Iya, kejaba nyiptake bibit utawa nyiptake pupuk. Kene iki ya nyiptake seniman seniwati saka sanggar saka petrokimia kene. Wah, iya, luar biasa. Mbak, mau tekan sapa Mbak Orisa? Jejere kuwi Mbak. Sapa jenenge Mbak Ika Suhesti. Oh iya, Sekolah Ladan Gunung Kidul. Padha prisa Gunung Kidul. Gunung Kidul iki terkenal, mbangane Yojo terkenal Gunung Kidule. Oh iya ya Mak, iya. Jejere meneh iki Mbak Elisa Or karo Salaso sing dikandhake karo Pak Kepala mau. Ya. Kuwi blesteran no. Oh. Blesteran gembel karo Gibas iya. Ngono ya Mak. Matur sembah nuwun. Asline mboten bleneng pancen bapake ibuke sing asline kono. Oh iya, Mbak Elisa Or karo Alaso. Engko perkara petrokimia wis tak dawuhi supaya sinau ben dijelaske karo Mbak Elisa. Mergo panjenengan iki arep nyinden kaya ngono ning S2 psikologi. S2 psikologi ya. Dadi mesti luwih pinter dheke mbangane aku. Iya. Jejere meneh kae Mbak Tatin Lestari Handayani. Oh iya. Kayo sarjana seni. Jejere meneh kae Mbak Ayu Purwalestari kayo sarjana seni. Oh. Jejere meneh kae Bu Prastiwi. Oh. SMP lho. Sampun manak ping 7. Oh. Tak kira nek SMP tenan ora. Ayo wis sing sepuh dhewe kono. Ya, wah matur nuwun. Akhirnya ki ana pamundutan goyang Semarang lali janjine karo Liwung. Oh iya. Katur seluruh keluarga besar PT Petrokimia Gresik selamat ulang tahun ke-47. Oh iya. Nyuwun tembang Podang Kuning Mbak Elisa dipun paringi bawa kalian bajing loncat Mbak Ayu saking Nugroho CH. Oh iya. Matur suwun. Pak Nugroho CH ya. Sembah nuwun Mak. Oh iki walike ya ana meneh dalam mendukung program transformasi bisnis bagi tercapainya kinerja perusahaan yang lebih baik dan dapat memenangkan persaingan di era persaingan. Wah, akeh banget ya, no. Ya. Sesuk wis difotokopi didongke para lenggah wae. Heeh. Matur sembah nuwun. Mudah-mudahan pergelaran wayang kulit malam ini mampu menjadi tontonan hiburan yang menarik dan bermakna bagi kita semua serta sebagai cultural education di tengah-tengah kesibukan aktivitas kerja sehingga terbebas dari kepenatan serta kejenuhan kerja dan dapat membangkitkan kembali semangat kerja yang lebih baik. Demikian sambutan saya, semoga Allah. Oh, ini sambutan toh. Oh, tak kira kon maca ya lah. Walike ditulisi kok ya ini. Wah, iya. Ya apa-apa. Orang saking mempengmu kok. Saking semangatku kok. Ya, matur sembah nuwun. Mbak Elisa panjenengan ingkang dipun tunggu para lenggah semanten. Ya. Ayo, Pak sampean kudu jumeneng. Klintang-klintang numpak andeng apel klingklong.
Ya opo, Piye? ya opo kabeh, ya opo. Ya apa ya apa. Oh ki meneng kene ya apa kabeh. Ya opo rek Nggih. kabeh. Ya kabare. ciri khase karo Yojo beda karo kene. Beda. Heeh. Sowan endi kowe Mbak Elisa? Petrokimia Gresik Pet- Paseno. Iya, Yo Petro- seneng banget nih pertama kalinya Iya. bisa kesini. Basa Jawa, ora basa Indonesia. Yo pisanan aku te komrene. Ah. Ngono kuwi. Men kowe iki basa Jawamu men ora kagok banget ngono lho. Iya. Yo oke nganggo basa Jawa oke. Iya. Wis mubengi kene 500 hektar wis tak ubengi padake. 500 hektar petrokimia wis mubeng kabeh aku. Oh. Pertama mau stadion wis tak ubengi ping 7. Ngantek lempoh sikile. Heeh, terus Terus kowe jare mau tekan mubeng aku. tekan alun-alun Weruh, barang. iya ning alun-alun tekan weruh ana rumah sakit petrokimia barang. Oh, luar Meresake utekku, Pak. Ah, Mresake apa? utekku. Utekmu rasa tok mresake kowe wis gejala edan suwe kok. Iya, tadi. Ya, ora apa-apa. Nggih. Ini Ya, Pak, tadi aku mau meralat ya. meralat apa? Kan Pak Seno bilang ini nggak ada hubungannya, maksudnya antara wayang sama transformasi. Saya bilang ada banget. Wah, ada banget Pak. Karena apa? Lakonnya kali ini apa? Gatot Koco Lair. Nah, ini kan yang diusung sama Petrokimia ini adalah tentang transformasi bisnis. Besok Indonesia itu di tahun 2045 di 100 tahunnya kita tuh kemungkinan bakal jadi negara maju kelima. Jadi punya PDB itu urutan kelima di dunia. Jadi sekarang kita memang masih berflower ya kan? Masih berkembang negara plus 62 yang berflower. Berflower. Itu anak-anak muda bilangnya berflower. Berflower iki apa? Berkembang. Oh. Ya, terus Besok dari tahun 2036 terus mau naik ke 2040 besok 100 tahunnya Indonesia ini, besok kita bakalan jadi negara maju. Kenapa? Kita udah masuk ke era digital. Makanya sekarang itu banyak perusahaan akan membuat dirinya lebih maju lagi. Hubungannya apa sama transformasi? Gatot Kaca kan dimasukin kawah Condro di muka. Bar mlebu jedejeng dadi Gatot Kaca nganggo Kotang Ontrokusumo, Capeng Basunondo. ya, kowe kudu hafal mergane Bapak Kepala Pau ngendikake kamu itu lulusan isi jurusan pedalangan Ya, S1. pedalangan, Kotang ya. Ontrokusumo, Caping Basunondo, Capeng terus Basunondo. Terus apa meneh ya? nah, Lali. Telumpah Terumpahe Madu Kacermo. Madu Kacirmo. Heeh, telumpah ki apa? Apa sing sikil Sandal. sandal. Utawa teklek nek cara Teklek. Jogja. Iya. Nah. Dari yang bayi dia keluar jadi bisa terbang, bisa mengalahkan Yongko ceritane ben nonton. Nah, mosok yo tak kepoin saiki yo kudu nonton wayange ya ora, Pak. Bener kudu nonton. Ya, wayang. intinya besok semoga transformasi bisnis di petrokimia bisa berhasil, jadi bisa jaya. Sebagai perusahaan yang ya perusahaan pupuk ya yang sukses banget loh di Indonesia ini, udah Nggih. masuk PT Pupuk Indonesia juga. Iya, 60% mencukupi semua Yes. petani di seluruh Indonesia. Ya, Iya, aduh. seneng Pak pokok men. Muga-muga sesok ditimbali meleh. Ning angkon sapa? Amin. Ya muga-muga kok. Dene ora ya ora muga-muga ki apa-apa. Heeh. Ya kan spesial ulang tahun yang ke-47 patang doso pitu Patang puluh pitu aja tok basake. patang puluh pitu. Heeh. Nah, nek kari sing Indonesia diwalik 74. Dan ini Iya. angka yang sama. Semoga bisa sama besok jayanya bareng. Petrokimia juga ikut bareng naik. Indonesia juga ikut maju. Sama. Soalnya memang waduh iki duren iki nek ngomong gini. Apa? Entrepreneurship kita itu harus kita walaupun yang orang kecil sampai yang industri yang tinggi itu orang yang besar semua harus sama. Sekarang anak-anak muda juga pinter loh Pak. Kita jualan opositi Mbak Ayu misalnya bulu mata didol online shop. Wah wis dadi langsung engko langsung kabeh do tuku pesen ngono. Aku dodolan kaos ya do pesen ngono kuwi. Saiki iki ya padha. Iki wis mlebu Tokopedia aku mau ndelok wah luar biasa. Memang udah ke online sekarang.
petrokimia kene. Iya. Wis nganggo Pesen online. pakai online bisa. Pesen pupuk wis nganggo online. Ya online padake. Sesuk suwe-suwe pupuk ki saka apa? Pupuk ki saka telek. Teleke online iso ora gitu. Teleke online, Pak. Piye carane? Ah ya ora ngerti aku. Saya nganu kok saya maju Iya. Iya. Kita nggak meninggalkan yang lama kok ya kan. Maksudnya Nggih. sama ini semua untuk petani. Ini Iya. juga sama Pak Seno juga mengalami transformasi yang dulu wayang itu nggak ada. Kita nggak bisa lihat pakai media, sekarang pakai YouTube. Pakai Iya, YouTube, iya. Besok iya. makin maju lagi. Jadi budaya itu maju, sosial maju, bisnis maju. Indonesia keren pokoknya. Ya, padake, cerdas Iya. sih. Indonesia keren, S2 ming dadi sinden. Ayo. Weloh, iki nek aku rada di sini. Aku jane nek kowe ceramah akeh banget iki sok mesake lho Malensa. Piye kenapa nih? Utekmu iki jane ora pas dienggo ngene iki. Oh, iya, Maksude kowe iki kudune. mbok golek pekerjaan sing luwih apa Apik, ya? asisten direktur apa-apa ngono lho. Jane ya, Pak. Ning Lah, kowe piye? nang pendak-pendak tak unekke ngono kuwi saya itu enggak ingin seperti itu, Pak. Saya itu cinta budaya. Kuwi sing luar biasa. Kandhani kok Elisa yo. Ngene iki nek ora ana maksudnya kan aku iso ngewangi ben kabeh ora buta hal kaya ngene. Dadi Bener. kabeh ngerti padake. Sinden klebon kaya kowe kuwi jan iso pinter-pinter kabeh. Iya. Apa kelebon padake Maksudnya aku dem. sinden ki ngene iki terus klebon sing uteke kaya kowe kuwi tenguk nang kono kuwi engko pembicaraane sinden ki ora mung bangsa pembicaraan cara sanggule sesuk ganti ya ora ning pembicaraane lebih tinggi ngono lho dadi mereka berpikir lebih luas lah. Ayo kowe barang to dalange. Dadi kudu mikir to saiki. Ayo kudu ngono kok. Aku kon mikir apa? Ya mikir apa sing rada keren sithik ngono lho ben ketok cerdas. Sindene cerdas jalane kudu cerdas. Ora sik. Kok ben ketok cerdas iki terus anggapmu aku ki pekok ngono apa iki? Lah ya bendina ngomong dhewe, disauri dhewe, nangis-nangis dhewe, guyu-guyu dhewe. Wong tak rewangi tak sauri dhewe nangis-nangis dhewe ki ya goleke pangan kowe kuwi padake. Iya, Dek. Nek aku ra edan ngene iki ora ana wong nanggap kowe arep do mangan apa? Oh iya, ra sida nyinden aku ya, Pak. Ra sida ninden Oh kok iya. ya. Makasih lho, Pak. Cah edan ora. Yes, Anjen sowan. iki ya cah pinter kok ya ning mbuh. Anu pun S2 psikologi kok ya. Dhek cinta budaya kok no. Nek sing kepengin ngangkat dhek dadi pekerja kantoran ki akeh. Ning pendak-pendak anggere weruh aku terus, "Pak, saya itu nek weruh sampean mboten tegel ajeng ninggalke." Ayo wis kowe kus nyinden terus wae. Nggih kula tak nyinden terus. Iya, terus tak kon hitung-hitung. Saiki hitung-hitungan wae. Kowe dadi asisten sesasi bayaran sasi pisan. Saiki ben bengi kowe melu aku. Monggo nek ben bengi ping 29 ping 28. Wis pira entukmu? Oke sindene Pak, wis sinden wae rasa kangelangan aku. Ya ning boyoke ya tugel rasane ben bengi. Wah, tapi ra apa-apa seneng tenan Pak melu wayangan. Seneng saking senenge. Ya dipertahanke. Jelas ya, nggo budaya kenapa tidak ya kan? Nggih, ki uga juga telah hadir bersama kita Direktur Utama PT Petrokimia Gresik Bapak Rahmat Pribadi. Halo Pak Rahmat Pribadi. Bersama Wah, Ibu kehormatan. Tata Rahmat Ibu Pribadi. Tata, wah, luar Ya. biasa. Kehormatan Pak kitai bisa kitai. Awak dhewe iso sowan di depan direktur langsung. Nggih, Direktur utama. juga hadir Direktur Transformasi Bisnis PT Pupuk Indonesia Bapak Nugroho Kristianto. Ya, luar biasa. Ya. Lan Bapak Joko Utomo Direktur Operasi PT Mega Eltra. Ya, wah, jan matur suwun ya. Iki Pak Joko Utomo ketoke sing nimbali awake dhewe ketemu nang Taman Mini biyen kae. Oh iya. Iya. Berarti sesuk ditimpali meneh bakal Lengganan no ketoke. Lengganan piye? Ya iki biyen ditimbali, saiki ditimbali, sesuk timbali meneh, timbali terus, Pak. Amin. Sing dijaluk ya ngono kuwi. Ya. Nggih. Ki eneng sing nyuwun tembang sah. Nggih, wau panugraha nggih. Nggih. Podang kuning. Podang kuning Nggih. dipun paringi bawa sing kersane Mbak Elisa. Siap. Saking Pak Nugroho Kristianto. Oh iya. Ya. Apa iso? Well, bocah iki lagi ngetren no. Ya ning YouTube lagi viral. Oh iya. Ngono ya. Wis ngendi-endi jalukane wae Elisa. Ya. Iya, jalukane Elisa. Biyen dek urung dadi sinden iki alah. Anak kos. Heeh. Anak kos ya. Mangane apa-apa. ming angger esuk Indomie. Awan Indomie, awake mengkingking ra karo-karuan kae. Kok iso ketemu karo kowe? Anu le apa jenenge entuk sarjana S1 meneliti aku. Wow.
melu aku ngetutke aku nang ndi-ndi anggere anu kok wah kok kayak bisa seperti ini ya Pak saya pengen meliti sampean. Nah meliti terus dasarnya bocah suarane apik iso nembang. Oh terus takjak. Oh terus rada kopen iki. Oh iya rada lumayan iki mbiyen rambutnya brindil elik tenan mbok sumpah. Oh to. Belet rambutnya elek wah kayak kelawu ya kulite rapopo. Neng kan pinter. Kowe ya lunga wae tak tekani kok. Piye? Pak Seno mana ya? Pak Seno mana? Ndelik to kowe pas tak wawancara kae. Aku wegah omonganmu. Mumet aku tok wawancara iki kadong lehmu omong. Iya. Ayo bawani Mbak Elisa. Nadyan wujud temong peksi. Bocah iki kaya kenjingan demit to. Apa demit? Lho, lah kowe iki nek omong biasa wae kagok. Nek nyuwara nyinden kok iso pas sukaramu. Rak kaya anggere arep nyinden ana sing ngengslupi slep ngono nyuwara. Iya. Monggo nek dikandani angel. Iya. Neno. Alus manis tur mrak ati neno waswinggon kula penonton ora ming neng halaman Petrokimia Mbak Elisa niki channel awake dhewe sing kraya-raya melu sowan mrene penonton seluruh dunia wis mencapai 15.000 penonton. Wah, luar biasa. Dalam rangka ini ulang tahun Petrokimia yang ke-47 penontonnya ternyata nggak cuma di sini 15.000 satu channel ya Pak? Iya satu channel. Iya. Mangga. Golek isi podang kuning ipo bunga hengatiku iki sing cilok iki dari Ibu Tata Rahmat pribadi. Ibu Tata Rahmat pribadi. Nyuwun lagu Cinta Terbaik karo Shallow. Shallow. Shallow ki sing shallow. Itu lagunya Lady Gaga ya. Nganggo gamelan yo nganti momet ndase ya, Pak. Antek momet ndase. Iya. Ya. Udah ya. Nyanding bisa dadi tombo nggih matur suwun ya nenone esuk awane ngomah wis ora krasa
sing tak sayang mubang ni perenggonku goleki ora krasa iso eman yen nganti liya kang nyawa yang tak sawang menca ing apa kekancangan tak indi saka katawa sering ngoceh dheweke malih soal tak suwon macang ngece bodang kuning agawe pikirku komen seret ireng tak sawang katon manise ibu bunga yang nganti nyanding siran ora bekal hati kekiwang liat si bodang andutut hati kepranan ora mando hatiku tansaya gatra kan sanani suntikan putus ya sampun katuraken bodang kuning Elisa, ya. iki mau sore mau aku neng Poanu dene iki transit iki ketekan bocah cilik sing biyen neng Blitar tau tate melu Oh nembang kae lho. iya, Lintang Kairo ya. Nah, aku seneng banget nek weruh cah cilik ngono kuwi gelem nembang, gelem nyuwara, gelem ngopeni budaya Jawa ki rasaku Ya. marem. Ya, undangan no. Ada ya? Ya. Adek Lintang Kairo. Ya, di mana piyaine? Ada? Hah? Bapake malah aku ngono. Mosok ya lanang, wedok ya cilik, cah cilik wedok. Ah. Cah cilik wedok. Nganggo apa? Ya. Dihormati mbot. Oh, ya. Oh, itu. Sudah. Dada. Oh, Mbak Lintang ya iki no. Ya, wah iki suarane ampuh. Ya, suarane apik ya. Ki kaya cilikanku, Pak. Wah. Cilikamu gudiken kok. Asange cet to. Kaya Ya. karepku kaya ngene iki Nggih. cantik. Wis mulai do rawuh. Mungil. Ya. Derek mangayu bagi ambal warsa Petrokimia Gresik ngamping patang dosa 7. Nyuwun bajing loncat kagem sedaya pandemen wayang kulit ingkang rawuh wonten Gor Tridharma Petrokimia Gresik. Salam wayang lestari dumateng ingkang sampun rawuh. Mijarasa Jember, Mitra Jawilan Radio Swara Akrar Jember. Sena Walit Lumajang seneng nonton wayang kulit. Kantong bolong nganjuk Kertasana saking Prabu Ganep Setiawan. Oh iya. Waduh. Ya, sugeng dalu Mbak Lintang. Nggih, sugeng dalu ki. Nggih, Bapak. cilikamu kaya ngene iki. Iyalah, cantik mungil. Ya. Cilikamu ki mbiyen ora arep dadi wong kok. Kok ora arep dadi wong peta, Pak? Lahir ming sirah tok. Kasih rato. Iya, Ya kaya ngene ya cantik padake. Nggih. Aduh. Mbak, tadi kesini sama siapa? Kalih sinten? Nggih, kalih bapak kalih ibu. Oh, kalih bapak kalih ibu. Oh, iki sesuk kuwi kudune ya karo bapak karo ibu. Ya. Bapakmu dituntun gembel to bapakmu. Oh iya rapopo, bapakku wedhus rapopo, senengane ngoneke. Kowe ngerti to? Rapopo kok. Gembel ki rong karuan wedhus lho. Lah apa? Wong ya iso gembel. Wong ya iso gembel? Iso. Kenapa kok gembel? Ayo, Rambute dilebokke ning nggon kawah dadi wedhus gembel. Rambute lebokke nang kawah dadi wis piye? Gembel ki ya kere kuwi kok. Gembel tuh kere. Heeh. Oh, pandake kere. Yo, Mbak Lintang ajeng nyekar napa, Mbak? Nggih, niki wonten pamundutan apa? Napa waduh edan. Waduh. Ditantang ae padalang. Lah iki. Ah, Padake. sinden kuwi rung tau wani kaya ngono kuwi. Yo. Oh. Niki wonten pamundutan apa Pak Dalang? Niki wonten pamundutan Gending Titipati Moduar. Yo, mati tenan sindene. Yo, matur sembah nuwun, Mbak. Panjenengan nyuwun apa, Mbak Lintang? Yo. Nggih,
Niki wonten wah niku oke-oke badhe loncat lali janjine. Ya. Ajeng ngaturke napa? Nggih, niki caping gunung mawon nggih. Siap nggih. Capek gunung. Ya. Cantiknya. Ki mau mara neng transit terus anu Pak Bucange kula nderek belajar. Oke, pareng mawon mboten napa-napa. Ya, ngono ya, Mak. Mangga. Suarane aja kalah karo Elisa nggih. Ya, ki lho sing Lembut banget ya suaranya. Hah? Lembut. Lembut kowe swara Jawa teng pencalit kaya. Utek capa. Oh, ya wis ben ora. Iya, Mbak. Wis duwe vibrasi barang saben bengi. Udah bisa gini-gini. Iya. Suaranya. Nyawa pengendange lagi mangan anggere ngono iki. Lali wisan. Lah iya. Ayo men semangat bocah cilik iki men semangat dijenglengke nggih Pak nggih. Nggih. Kelas pinten sampean? Kula kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD? Nggih. SD pundi? SDN Kepung 2. Pundi niku daerah pundi? Karangdinoyo Kepung Kediri Pare. Kediri Pare. Nggih. Kediri Pare. Oh, iki Kediri Pare we iso apik kok kowe iki Sulawesi. Ya tak ajar karo iki bocahe. Ayo, aja tok ngajani sing perna-perna lho. Kuwi ana bocah cilik lho nek omong sing tata lho. Sing halus-halus. Iya. Yen memajang mung karo janur kuning Mantep tenanan. apa? Mantep tenanan. Mantep. Mantep. Kembang wae. Anak semene iki iso nembang ngono wah mbok njaluk apa-apa tak turuti tenan. Iya. Anakmu ya iso to, Pak? Anakku nek nembang ingin ku teriak. Ambiar ming nirokke nggon HP kuwi lho, Pak. Iya. Aku pas kapan yo ndelok statusmu kok nyanyi. Ku ingin marah, melampiaskan. Tapi ku hanya ngono kuwi ndelok aku. Anakku apalane lagu-lagu bahasa Indonesia. Apik tapi ne. Saiki nek ngundang mbokne mama. Mama? Heeh, wis tak elekke aja ngeyel. Lah pas ana tamu bengok ndelok mbokne, "Ma, tamu." Mbokne tak nek galo matamu dinekke aku. Matamu. Ha iya. Matamu. Apik nek Bu kok senengane do ngeyel do ngundang mama. Nek Bu ki nek eneng tamu, Bu, tamu sopan. Nek ana tamu nek ngundang mama mbokne iki, "Ma, tamu." Ngurus wis komburi, "Matamu kuwi." Nek Pak piye? Pak tamu. Nek Pak ya ora apa-apa. Iya. Pak kuwi malah Jawa, aja papa. Iya. Pak. Soale nggone dhewe kono ya Jawana wis kabeh iki. Bapakne Wiyaga undang-undangane papa. Ayah baru pulang nabuh ya.
Geleleng tenan. Piyogoy. Ayah baru nunyu. Iya. Pacitan Serwi Modiar cengkoke jan. Seneng kula nok. Ya, mungkin tak sangoni ampun kuwatir. Oh nggih. Tak sangoni niki duwite wis mlumpuk 400. Dijaluk saiki wae. Iki saka njaluk lagu ududetku dhewe. Oh, kok njaluk lagu. Iki tak gawake sik, Pak. Kowe kok gawak. Aku sing cedhak iki lho. Wis ora iso kowe iki ngulike ra jamak-jamak ngono kan. Engko tak tambahi no. Nggih. Nggo tumbas rok nggih. Kula nggih tumbas rek Pak Sene. Ora sudi. Jahat. Wah. Seneng banget. Panas. Monggo Mbak Lintang Kairo jenenge ya. Lintang Kairo. Kairo iki ibu kota ngendi? Kairo Heeh. ning Mesir. Bener. Ah iya. Padake. Kene iki mantane Putri Mesir. Putri Mesir iki mumi wae. Milo, Cleopatra mumi ki kowe. Aku Cleopatra. Oh ya ora ya, Cleopatra ya dimumi situ. Ya wes kowe kadal Mesir. Setan. Iya. Bocah iki jan ra tau ngangkat derajatku bablas lho, Mas. Padahal iki mbiyen sing nemu aku, sing dadeke kaya ngene aku ki wis dindas-daske, dimatak-matakke, dikaunekke kadal Mesir. Iya. Ngono ya, Mak. Panas udan Ya. panas udan aling-aling Capeng. caping gunung. Jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Ngapa? Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Aku ngerti kowe muni ngono iki mergo kowe melu ngadeg dadine. Muni ana sing wong maringi terus tok Lah tampani. ya mari sini lah. Nah. Aja gelem, Dik. Engko dijaluk nek ana sing maringi ya. Iya. Nadyan wadon Sarta. sarta Kowe ra rung di bojo to, Sa? Dereng. So nek entuk bojo, Nggih. yang ngandani karo kowe, nek pengen bocahe kaya ngene iki kudu tenanan. Ya, saat pertama kali bulan madu Heeh. melakukan hubungan kuwi maca ayat-ayat sing kira-kira kuwi bisa marai bocah ki sok pinter. Paling ora arep mlebu kamar ki Al-Fatihah ping 100. Ping 100. Ping 100. Angel bang terus Ora kok ora angel kuwi kok ping 100 cepet ping 100 jebet. Heeh. Terus Oh, mlebu kamar saling berpandangan pun harus membaca Al-Fatihah. Oh, ping 150. Mau 100 tambah 100. Tengok neng amben ki nyawang sawang-sawangan pembojone ki Al-Fatihah sik ping. Oh, bocah sok pinter ngene iki. Wis arep mapan mulai turu jejer kae Al-Fatihah ping 250. Ya sila esok. Ah, kene ngerti. Mbah tas sido-sido nek ngono kuwi. Lah sido-sido. Iya. Ya.
Inu mande banyu Ya nggih, monggo. Dek jaman ya, wah jan seneng aku. Ya. Aku nek nyeru ngono iki rasane kaya atiku iki keloro-loro kae lho. Kaya bocah cilik semene kok gelem nembang caping gunung, moko cah cilik semene iki rata-rata iki saiki deloken lagune rak mesti lagu-lagu sing lagu modern. Saya sing ngerti HP nganggo HP mesti lagune bangsa barat. Iya. Kaya jali-jali. Oh. Lagu barat kok jali-jali. Lah Jakarta iki barat tudu. Oh iya, iku ya termasuk barat. Barate kene. Heeh, barate kene. Ya, monggo Mbak, apa Lintang Kairo. Ya. Dek jaman berjuang jora kelingan anak Mangga. Wah, dapat saweran. Terima kasih Pak, matur sembah nuwun. Disa Dek, disa aja dinahke Pak Deseno. Bisa wae. Eta anggep iki aku dalang ngongso banget. Iya. Ora arep njaluk aku, malah engko tak tambahi nok aja kuwatir. Iya. Kae jane Mary kae sing dikeki ming kowe. Kae nek ora isin mesti disa Dek, Pak, aku mana mesti ngono. Iya, gandeng isin ya. Kan sesuk-esuk aku njaluke. Hah? Paseno, mau bengi durung ngono kuwi. Cah kok gubete. Ya, ya. jarene wis menang keturutan sing Mangga. Syukur bisa nyabang gunung desa tapi raja
Gendene nak nya tak tambahi nak. Rasa munggah rene. Coba ndak kedisian kae. Ora iki dienggo anu kok kowe wis Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Nya aja. Tak jupuk. Nggih, matur suwun. Ya wis. Tak tambahi, Dik. Bacake cah tipes aku. Kae. Nggo bali. Oh, ini ada dari Pak ini. Ambil dari Pak Dirut. Terima kasih Pak. Saya juga dapat. Terima kasih. Maaf ya. Dapat lagi dari mami aku. Dari ini adik. Woi. Aduh. Kok sing 50 nggo aku ya, Dek. Oh, aku dine dhewe. Makasih. Ya, makasih ya, Dek Lintang Kairo. Kowe ya tegel nyekel lidit ngono kuwi. Ora, iki engko tak nehke. Nah. Oh, makasih Pak. Jan. Wes bali engko nggo sangu sesasi. Sing yo rasa Pak, rasa. Heh? Oh, ada lagi itu, ambil dari Pak Joko. Pak Joko. Oh, Mbak Elisa. Aku padahal ra njaluk lho aku. Nggih, makasih Pak Joko. Iya. Wis ditonton. Aku pomo dadi kowe, dhuwit sing tak tampani iki tak keke bocah iki kok. Iki engko tak keke kok. Iki engko bali. Iki engko apa? Bariki. Bariki apa nek cara aku ya diseseni piye kae. Nyodik nggo kowe kabeh. Saiki ya, Pak. Iya. Tenane, Pak. Kae, kalau meneh kae. Udah lagi. Ambil lagi, Dek. Nanti buat jajan sesasi. Sing diparingi kowe. Elisa Pak, Lintang. Oh, Lisa. Pada ke Elisa lho iki tenanan lho iki. Elisa tenanan lho. Terima kasih Pak. Nggih, matur suwun Pak Joko. Oke, tos. Weh. Ngajak ndagel iki Pak Joko iki. Ngajak Makasih ndagel. Pak. Lumayan, ya. Jaluk Dek, nek aku tak jaluk. Nggih, salim sik. Salim karo Pak D. Pak D, aja Pak D, aja manut kae. Malih Pak D ngono kuwi cepet. Apa? Pak D sing duwe ka didelikke kae lho. Ning ngisor bantal isih ono meneh. Jaluk. Ora ono ya kowe iki mbok ora gawe-gawe to, Sa. Wis ora ono kok. Ya, wah. Ya luar biasa Dek Lintang Kairo Pak. Jangan berhenti tresno karo budaya Jawa nggih, Mbak. Ya, Lintang, nggih. sampai besok ya. Belajar terus, nggih. Amin. Wah, ya ampun. Nah, salim karo Simbok. Heeh. Simbok D Prastiwi. Wah, jan bocah iki seneng nek dadi cah cilik ngono kae ya. Tur dasare ya pinter, ya iso. Ya. Pinter, suarane apik, lembut. Ya, matur suwun. Ya, Mbak Lintang saka Kediri Pare. Ya, Kediri Pare. Ya, matur sembah nuwun. Demben Dek suwaning Blitar ya Mbak Lintang kuwi ya rawuh, saiki nang kene ya rawuh. Ya. Matur suwun ya Mbak nggih. Jauh-jauh. Besok tanggal 8 rawuh teng Tulungagung nggih Mbak Lintang. Ya. Oh jelas wong entuk dhuwit ngene iki ya cuman ya gelem kok. Ora, kowe kok meri iki ngopo, Wong iki padha tresnane, padha trenyuh penggalihe bapak-bapak direktur ibu-ibu sing lenggah kuwi terus bocah semono kok iso nembang. Ya, terus diparingi nek kaya sak kowe iki ora ora masuk ya, Pak. Ya, ora masuk. Iya. Sesuk aku tak yo ngono lah melu sapa tak nyanyi bebek adus sekali. Modal bebek adus sekali. Ning nganggo rok jendang. Ya ampun, Pare. Iya. Yo gentenan. Ayo Mbak Tatin, jumeneng Mbak Tatin. Yo. Monggo. Tatin lover akeh banget ning kene. Oke, luar biasa. Yo, awas. Ya. Sugeng dalu, Pak. So ramah biasanya. Dalu, Pak. Meneng wae. Mau si Dek Lintang dikei aku kok kira-kira dikei ora ya? Kei engko kei mori. Kok mari lho? Ayo wong mergane cah cilik kok nek kowe ora wong semono memper nek iso nyinden ya wis ora bakal gawe gumun ya. Malah kalah kali. Kalah Lintang. Nah, suarane sing vibranya yo. Vibrasine top, tembange ya pas karo nada. Ya. Betul. Urung karuan pas wis gedhe tuwa sok isih kon ngepaske tadi ya. Ora
Ora ya, kok pas dhewe. Ah, iya. Ini ngebas ki apa ta? Hah? Ngebas ki Rasa apa? dikandani ya, rasa dikandani. Ngono. Pas apane sing pas? Nadane. Nada. Ya, nada suarane pas. Nggih. Ya, nembang apa? Wonten pamundutan. Pirang-pirang pamundutan. Ya. Lali janjine napa kata wau? Cinta terbaik. Cinta. Salo. Shallow. Ah nek kowe iso salo wis ora ujar ora apa? Apa? Bacane apa? Shallow. Selo. Nek iso nembang selo asli. Aku dhewe nyawer 2 yuta. Kula ora ngerti. Iringane terusane apa? Wis ben bende jati lan di. Udah jadi. Iya, kaget aku. Iya. Matur suwun, sapa meneh iki? Kula nyuwun tembang Sesideman. Oh iya, Sesideman akeh banget sing nyuwun Tin. Ya. Saking kula pandemen wayang Mas Bambang S. Oh iya. Ora kademen Bambang S. Heeh. Bambang S ki yo jenenge Bambang Santoso ngono. Ya iki mung tulisane S kok, ya ngertiku ya Bambang S ya Bambang S ki ya adem. Iya. Nggih niki napa Sesideman? Sesideman Oh domong. nggih. Nggih, kula leren to niki. Ora Leren weh, kau nggak boleh leren. Kenapa? Kan kamu bintang tamu nggak ya? Enggak yo. Iyalah. kamu Tulisannya ki Besinden. Elisa Orsarus Alaso Ya, duduk sama bintang aja, tamu. sama aja. Besinden. udah- Iya podo wae. Kok podo? Kan sing ditulis kowe. Sik ge nembangi malah wedok do cerewet. Lah wedok iki anggere muni rame ngono kuwi. Wah iso ndur muni kabeh. Kok iso dhuwur Apa? muni kabeh? Piye Aku muni apa? Isar dhuwur ngapa? Oh, aku ra muni kowe iki pikirane elek iki. Lah, aku krungu lho. Ra wae kok ya aku ra muni apa-apa kok. Muni. Wong wedok wong loro iki nek iso omong kaya bebek. Iya. Oh, yen masih ngilang mau. Ra ono. Ya wis man. Nggih. Nggih iki aku omong apa? Mbah. Ora krungu. Ayo kowe iki. Bodek ayu Aku ayu. wonten muni nggih. Apa sah? Bodek. Ayu ayu bodek. Sih, apa? Bodek. Bodek ki apa? Enggak denger. Budek. Yo bodek. Kok bodek? Yo bodek, kowe bodek. Budek, dek. Bodek. Eh, Bodek Jogja. Kuwi gudeg. Oh iya. ya tenan kok ya soalé kok ya. Sinten? Aku kuwi kok. Boten lah. Sesideman gak dibawani. Ano neno. Ya, jam pertama. Nggih. Wiwitane Wah, aku ya dikeploki. Berarti nek kok entuk sabaran yo en. Sapa? Yo sabar iki mau lintang Kairo nyanyi dikeploki entuk saweran. Elisa Orsarus Alaso nyanyi dikeploki entuk saweran. Kok Tatin Handayani Lestari dinyanyi dikeploki gapur sisan ngomong. Kaya padake manuk. digabur. Kaya doro wae. Omongane wong wedok-wedok iki lucu. Iya. Ya terus Ketin. Cakepan sing kedua. Wis nyawingi. Nah, tenan. Napa, Pak? Cakepan kedua diteruske. Wah kowe krungu kok. Lah ya kuwi mau cakepan kedua aku krungu. Nah Terus yo bar kuwi. diteruske. Diteruske. Bar kuwi? Ayo muni. Yo wis wong cakepan kedua diteruske. Aku kowe krungu kok. Kowe kene jajal coba mbok metu iso krungu ora bodek. Ya, aku ora budek kok aku iki. Nah, coba Pak dites meneh. Cakepan kedua. Nggih, cakepan. Diteruske. Nggih. Bagi iki yo. Nah, Ah, kan bodek. Lah apa bar cakepan kedua diteruske? Diteruske nganti engko rampung. Ah. Wis ceto-ceto kowe denger yang ayo di sini. krungu lho. Muni ngenten niku napa? Heeh. Kendani kok. Kok lah Cedake meneh ki munggah ondo kene ben krungu. terus piye aku ben cedak dalange. Iya. Ayo main jelas kok ya. Kok ndak dalange ingin ngo. Ingin apa? Ingin ku Ingin- teriak. Ingin ngantil. Ya. Anderek sang pake Pria pria. punya selera. Kayak jargon. Prio bagus, dia ngomongi Pak Seno, prio punya selera. Engko tak translate wae Pak ra krungu ki ket mau wong iki.
Pria punya selera, Pak Senomo ngomongnya pria punya selera. Sing punya selera meng priya tok. Iya, iki karepe kowe mau pria bagus. Mong guguyon mah jang budek ki angel pancen. Lah aku kira krungu ya. Ya engko tak tandani. Sing jelas ki kono udah aku. Pria bagus Kang olah budaya neno sowan menyang kota gedhe ayo sa Wah, engko gajimu dilongi lho. iya beres Nah, ki aku. kuwi lho kuwi engko tak bagi loro Kuwi nggon aku, duduk nggon namu. Bendera terus kayung yon neno selendang kuning Kang Sangking kang sangking bukir sing nyipta sing kagungan wayang gamelan iki no. Ya, nyane Bapak Haji Sukron Suwondo. Sukron Suwondo. saking Blitar. Blitar. suara kurang pramana ning wasis ngungrum Hangungrum marang bendara. hangung romarang bendara Katin. Tiah Sulistyo Pijer. pijer ngincangake alis Kowe aja gelem nek jak gentenan sawi tanggung jawabe dhewe-dhewe kok. Aku dipendel iki ya. Apa? Dipendel iki. apa? Kowe ngono e. Wedi aku nih. Ya ora Jenenge apa jenenge? Pendeli iki. Ngene lho matane di melok ngene iki lho. pendelii Iya pendeli iki. pendelii Iya pendeli iki. pende Pende. ya aku budek kowe ra iso muni basa Jawa berarti padha ya Padha petuk e. heeh petok kabeh sak dalange barang kuwi Kelang ya petuk. Ya ora nek aku ya. Iya, ya mung kudu nglawehi ya ning karo sindet budek iki nek ora nyuara seru ora cetha. Ya dirampungke, Tin. Terus ngono kuwi. nggih Nek ora cetha ndak ora darani ayu-ayu kok disawang nyaman kok budek. terus piye Aku ki ngomong apa ya ora ono ngomong apa kok. lek mau ketek aja ngomong e Iki mau dehem ya ngono. oh tak kira nek omong Ngomong nek ora ana wong ngomong malah nek ana wong ngomong malah raduang ora. Iya, wis nek ora dirangkani ora. Ayo iki. Ah, ngandel ra. Lah omong nek jelas tenan kok Jelas, Tin. kula Kowe mau teko jam pira? kula jam pira mau ya sah Jam 6. jam 6 Transit nendi? ten stadion Karo sapa? kali kanca-kanca Apa iki? Ah. piye Ora cetha to? mboten nih Ngene sa. Oke. Elisa maju. Iya. oh tetep ora dong tetep Mau teko jam ngomong. pira sa? Jam 6 Jam 6 karo sapa? kali kanca-kanca sedaya Numpak apa? numpak bus. Apa iki? Bariki mengko aku mangan, Oh, jelas nah, bar iya, ngindan. Krungu to? Nah. Piye? Kaisa aku ra iso Pripun? Pri Jam pira teko kene? jam 6 Karo sapa? kanca-kanca Numpak apa? Mbak bis Wis kan ngono. Nah. Heh Tetep ora jelas kowe Lah nek iki. ngarepe
jelas, kowe mau mburi ra jelas ya. Aku sing tok sawang ming ngarepe tok kok. Lah, Burine iki kok disawang kok dirungokke ora ming ngarepe. ora jelas ya mburine. Karo sapa? Kalih kanca-kanca. Numpak apa? Numpak bis. Teko jam pira? Jam 6. Wis macam ngono. Hah? Nah. Baleni, Pak. Wis ora balenono ya tetep ora dong ora. Jenengan sing radong ki sapa to jane? Kowe. Oh weh, aku krungu kok. Aku pingmu lancang. Madang durung mau takone ngono. Weh, kowe ra krungu Kupinge boket. lancang kowe. Kok lancang? Lah kok ora jelas kok kowe jelas. Lho, Cicil, aku krungu coba takon liyane po. Krungu ya Mbak Nika? Oriza krungu. Bodek kowe iki. Masa aku budek sih? Kandhani. Ora ya, sing ra jelas dalange. Yo, dirampunke. Terus. No. Terus no sesideman. Monggo. Luwih becik patenan timbang Keneng pengumuman no, pengumuman apa? Namane Yosep utawa ora patek krungu mamae Yosep ditunggu di belakang kelir. Oh iya. Diumumkan saka Kediri. Oh iya, mangga. Nana liwat kincange alismu Nena mangga. urip ana kutha gedhe kabeh tukake Nantian
Lestari Handayani. Entuk saweran lumayan ki mau ya saya. Nggih lumayan banget. Ha iya. Piro, Mbak? Piro? Piro iki? Wah, 100. lumayan. Lumayan dalangnya ora ngenai ning yo. Engko kok pipis ning pom. Nek mandek pom iki lho. Nggo ngapa sa? Kok pipis. 2000 lho, lumayan. Ah iya. Ya, ora apa-apa. Ya Mbak Ayu iki engking sing ngresake bajing loncat ana piyai 4 nek ora 5. Ya. Ya. Nawala. Purwalestari. Mbak Ayu mangga. Mbak Ayu Purwalestari. Mangga jumeneng Mbak Ayu ya. Ya. Ini dulu kecilnya kayak lintang Kairo ya Pak, udah Sama? nyindan Pak Ayu. Oh iya kaya lintang dus gembel. Lintang terus gembel. Ya, ya dibawani cara Sunda. Ya. Bajing loncat. Ya, bajing loncat ben nganti kepleh-kepleh bajinge ya ben. Ya. Apa-apa. Monggo. Gunung Galunggung Galunggung kapungkur basa Sunda. Gunung Galunggung. Ya, tak artekke nek kowe ora paham. Oh iya, iso. Nah, ngerti napa? Wah, lah aku ning Sunda iki sadurunge 2 tahun 95 tekan tahun 2006. Oh iya, suwe ning Sunda. Suwe no. Yo, artine apa iki mau Gunung Ayo cetha Gunung Galunggung. Terus Gunung Sumedang ketunjang. Gunung Sumedang ketunjang. Rencana ning Gunung Galunggung liwat Sumedang rung tekan kono wis ketunjang. Oh iya. Asli ngono kuwi. Wis ta percaya aku. Oh iya. Terus Telaga. Heeh. Sakawayana. Sangkawaya nak artine sekitarnya. Oh. Jadi Beda ta, Pak? iki Sumedang ki sakbare ketunjang kuwi terus ngliwati Telaga dan sekitarnya Sangkawaya. Melipir. Heeh, wis mlipir Telaga. Terus Trangkicik. Trangkicik apa Pak? Hah? Trangkicik apa? Trangkicik ki dadi bar tekan Telaga kuwi terus do Trangkicik ning kono. Ayo apa Trangkicik? Wis yo engko tak omongke. Ora reti. Ora ngerti ta? Ora. Padha. Trangkicik terus sik. Di tengah gua. Ning sekitare Tlaga kuwi ana guwa terus kono do dienggo Trangkicik. Iya. Berarti ora reti. Ning gua Trangkicik ki ngopo to? Wis kowe rasa cerewet meneng wae. Iya, kegiatan di gua adalah Trangkicik. Heeh. Trangkicik adalah Lah engko gampang tak critake. Iya. Engko tak omongi engko. saiki Do ning guwa ki do Trangkicik. ning gua Trangkicik. Terus Dunung Dunungnak nggone. Dununge. Nek cara Bandung Dunungnak, kuwi nek cara Yojo nggone. Oh. Lek do Trangkicik ning tengah guwa peteng ora ngerti nggone. Oh iya. Apa ora sangu senter, Pak? Arti kok tok pancai. Oh, Ngerti apa peteng rak ya sangu senter. Aku do ora sangu kok endi iki kok kepetengan kaya ngene. Terus ulah pundung tulis sungkur lan sungkan. mudyar nek saiki kok. Ulah pundung tu disungkur ulan sungkar. Ha iki ulah pundung iki dadi peteng ora ngerti nggone graya-graya entuk kempol. Oh. Lah kok tekan kempol
Terus kesandung tersungkur lan sungkar. Iya, tiba tersungkar, tersungkur. Yo, terus artine tok diteyan graya-grayam bareng ketemu terus muni wonge wah gedhi tenan kuwi nek cara Sundana tek diteyan. Oh iya. Terus Tarim. Nah, terus ngundang kancane, "Rim, Tarim." Arep didudui kuwi. Oh iya. Tarim. Tarim. Nah, Tarim, kuwi Tarim melayu neng. Terus Tarim mah ragawayana. Terus ditawani, kowe gelem ra Rim? Tawani napa? Lah kuwi mau terima raga wayanya kon nampa ragane Tarim kuwi terus Tarim tawani gelem ra Rim? Ya wis gampang ngono teruse. Ngancik. Nah, Tarim terus ngancik. Ya iya. Kuwi ngawur kuwi. Nek do percaya ya padha gobloke. Wong aku ya meh ngawur. Ngawur lah terus. Ngancik di negara Sunda. Ya. Basa Sunda iki Maya. Basa Sunda. Wong Sunda kuwi batine pinter-pinter lho, Nok. Oh iya to. Aku tahu kok neng Bandung kono kuwi neng pasar tuku pelem. Oh iya. Liwat ngarepe cah nom-nom kuwi dunekke mangga, Pak. Lho, kok ngerti ya aku ngono. Kok ngerti nek aku tuku pelem tak baleni meneh aku nggawa pelem meneh. Liwat ngarepe cah nom-nom kuwi mangga, Pak. Ngono kuwi. Kok ngerti ya bareng kuwi aku sing ketiga tuku salak. Oh, kono muni mangga, Pak. Du, salak aku ya. Mangga iki monggo. Ha iya bedane akeh kono. Wong terminal kewirangan meneh aku. Iya. Neng kono iki nek atos ira wis. Heeh. Aku neng kamar mandi didodok wong Sunda. Mang atos. Mang atos. Waduh, aku arep jawab apa iki? Ora encer aku ya. Bola atos ki wis. Iya. Iki Mas muni encer aku ya. Iya. Mangga. Ning nang nil nggo terakhir putrane Mas Sun iki. Ya. Men nembang Mbak iki Mbak Ayu sik. Mangga yuk. Ya. Bajing luncah, bajing luncah, kastanan, aduh, abdi lepat narasa.
Iya, Mang. Mang Uder. Wah, kebapan. Suarane yo apik apa? Moto. Kacamata. Kacamata lho, Pak. Kacamata ya. Matane dicupok. Umure isih 24 taun wis ngau kacamata. Mripat ki nek rusak ora gagas umur kok nok. Iya. Oke bocah cilik sing ngau kacamata ya pirang-pirang. Ngono ya. Heeh. Ayo ting gentenan sing terakhir ayo. Ya. Ya Mbak Anting Lambang Sih. Ya. Iya piyai saka Jawa Timur. Ya. Sekolahe neng isi Ngayuja mula ya ben supaya wong wedok kok oleh mlaku kaya wong golek wedi to iki saiki. Iya. Ya wis. Sugeng dalu. Dumateng para bapak-bapak dan ibu-ibu yang sampun rawuh ten mriki. Ya. Matur sembah nuwun Mbak Anting putrane Mas Sun Gondrong. Heeh. Ayo aja nganti mirang-mirangke bapakmu suaramu sing apik. Iya. Nggih. Cara Banyuwangi wae grajakan ya kena. Rasa kowe dhewe. Duet. Duet terus apa? Mbak Elisa men leren kowe iki nyambut gawe kok. Yo. Kanggo bawa iki. Dibawani. Tapi ini lagi serak ketok kayaknya. Oh, Pak Deyo dipakai to. Metenceng ki ngopo? Ora mesti mer kali Mbak Elisa ya. Anu, dibawani sing rendah wae suara nembak. Anu wae, bawani napa Pak De? Manut. Manutan. Manut kowe isamu apa? Yo. Blambiangan wae ya. Ya blambiangan, wis sagu kok blambiangan kok yo. Mambiat mayon. Yo, ge wis. Mambiat mayon. Janjian ya Mas.
Mas. Ora iki pancen niate pancen ngono kuwi kok ya. Suarane gendeng belam nyangan. Wah, jan top tenan suarane ya. Iya. Wo, kuwi cincing-cincing jarike iki ngapa ya? Sumuk. Sumuk ora kena. Titik weh, titik. Sinden ki ora kena dicincingke jarike. Sing sopan. Nah, sing rapet. Sikile rapet ora ngono kuwi. Nyeram yai nuswan toro Yo dhuwur lho iki, Teng. Banyu. Wah. Aja diceceng. Diunggahke tekan dhuwur aku melu. Oh, berarti dek iki manut suarane nek swara dhuwur, dek cincinge ya dhuwur. Dur. Nggih. Pareng niki. Sangarmu wong gon-gonmu dhewe kok. Aduh. banyu wangi. Ya, iki saya dhuwur kene arek cincing. Wong sikile kaya telong ngono kok. Lumayan lho Pak De. Lumayan apa? Rada langsing. Langsing apa? Bar munggah tangga ning gor mau lho. Kulon go. Ya. Jenenge Pak Dene gak apa-apa nduk dicincang rada dhuwur ngoten ku. Ayo kono sak karepmu. Segara Deloken we Mas. Ya terus. Lor lan kidul. lor kidul Setare kaya Power Rangers. Sinden. Mangkel iki karo pengen dange soalé dari ning ngono kuwi langsung Wih, sinden po calon gali. Sinden metal. Oh iya, wis Metal. sakarmu, sarung kaya metal. sapi metal. Ayo ming dibelah sesuk delok enggak. Ya. lor kidul alas angker Ya. Kang Kalibya. Gang. kang kaliwat liwat Lairan Kediri, po sesuk kowe rasah bali ning Yogya, bali nang Kediri wae. Mo. Oh, ya ning Yogya wae. Sekolah. Oh iya, kuliah oh iya. Semester 4 ning isi Yogya kono. Blam. Blamyangan Ya. Blamyangan Ya. Ojo takon seneng susah
Banting.
Jogetane pas saiki ya. Pinter ta aku Pak De. Apik. Heeh, wis gelem sinau barang. Ming lim mlaku sok dipenerke. Iya, lim mlaku kok cah wedok kok kaya wah jan. Ya wis ora apa-apa. Matur nuwun Mbak Elisa. Ya. Niki sampun nggih Pak nggih. Nek ora diteruske ngundak kentekan wektu lakone ora kecekel no. Ya. Ya ayo diteruske dhisik Mak. Ya critane teruske no. Ya tak derekke. Monggo nggih.